Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wa kitab wa nafa'ana bihi wa qulubina bitarabin. Amin. Semat duluku. Semat duluku. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sumadzunubu indana ismani shawiratun kabiratun fatani Nikul matabu wajibun fil khali walam tiqadhi ya'ud bil khali Sumadzunubu nuli utawi pira-pira dosa Sumadzunubu nuli pira-pira dosa nuli utawi pira-pira dosa iku kismani rong panduman indana ing dalem mungguh kita ai ahli sunnah wal jamaah Kabi sagiratun rupane dosa cilik kabiratun lan dosa gedhe Pasani mongko utawi nomor loro minhu saking sani iku almatahu utawi tobat iku wajibun wajib fil kali ing dalem saknalika wala intiqadha walang tiqadha lan ora rusak apa tobat kang sah iku maujud iya udu sebab baline wong sebab balenine wong lil khali maring tingkah tegese qabla taubah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim jadi Bismillahirrahmanirrahim. Munggo ahli sunnah wal jamaah. Dosa iki dibagi loro, enek jenenge dosa cilik, enek jenenge dosa gedhe. Teng mriki enek penjelasan dadi kok kawula wong kuwi ngreksa jaga tenan awake boten badhe nglampahi dadi sekuat tenaga ngedoi dosa gedhe wa insyaallah kok kawula niku nglampahi dosa cilik di ngapura kalih Gusti Allah. Dadi dosa gedhe yo sing utama apa menyebutkan Allah. Jadi nek Gusti Allah wis disebut tok
iya ora di ngapura. Boten di ngapura. Diduakan. Menungso ae nek diduakan. Mendua mesti wis muni senenge karo kowe tok. Wae di belakang ya liya liyane. Wis jelas. Jelas. Lho cara nakune kan ya tanazul to, Jam. Sing sitok ora ngamal wis sitok ngamal. Tapi ya diputone dienggo bukti bahwa di situ ada perebutan. Mergo apa? Ihtilafil ulama, ihtilafil nukat, Basra, Sami, Kufah, awal. Dadi ketoke mumal. Jenenge diduakan bahasane menyakit. Sing iso ngrasakne lho wong-wong sing wis nek urusan kuwi meng. Kok jangan kan dadi sudut pandangnya harus luas, orang yang hubungan mana karo itu boten seneng terus cara gambare nang HP ngono ki mbok caprok bae tangane nang mburi ora iso karo kanca ketok wis percaya bae karo kanca makane yo jenenge wis menungso dadi wolak-walik atine. Dadi Gusti Allah wis ora ngapura kabiratu. Makane enten hadis mansoma yaumil arafata mata qaddama min dzambi dawe Nabi. Wong kok poso Arafah disepuro dosa-dosa sing wis liwat. Min dzambi dan ngono penjelasane ae sawi rupane dosa cilik. Nek dosa gedhe pasani minggu. Kok pahame Mu'tazilah? Mboten iki dibahas begini paham niku mboten sami. Pripun? Tidak ada dosa kecil atau dosa besar. Gak enak. Dadi ngene ahli sunnah digolongkan dibagi. Pasani minggu kok enek kawula nglampahi dosa gedhe menyekutukan sing lagi kuwi zina mateni awak-awakan tanpa hak terus mangan bondone cahya ngono kuwi ngopo ora ngerti cerita kisah ngajine Nabiullah Musa nang Nabiullah Khidir. Pripun? Cah cilik iso. Oh, tra ilmune ilmu hikmah. Iki kan asbabun nuzule iki balik nese. Asbabun nuzule Nabiullah Musa. Kuwi alimu sing iso omong-omongan karo Gusti Allah. Ora enek apa enten to Gusti sing kawula sing luwih pinter sawah. Ternyata enten sapa Nabiullah iki petuk cah cilik dipateni. Nek jaman saiki sampeyan nek dolanan HP, nek saya tidak dolanan HP kadang gak ngerti. Artine piye informasi kok HP. Dadi tingkah ngoten niku Nabiullah Khidir alaihi salam pripun? Tibal ya Ibnu Malkan pripun? Khariqul adat. Jadi ku enek cara saiki wali jaga. Oh kaplok. Menunggu. Terus medeni menunggu. Nek bejo ya bejo. Bae iki besok nek gedhe mateni wong tuane malah timbang besok mateni wong tuane pateni saiki. Makane kadang kan ya cara informasi saiki ngerti kuwe tak omongi ra nek biyen ra tak lairne. Lah sing njaluk mbok lairne iki sapa to mbok? Aku yo ora jani. Kadang nek kan bantahmu kuwi.
Kadang nalarane musuh kan gak teko. Dosa-dosa nglampahi dosa. Kok yo teko ya mateni wong tuwa. Wis peteng. Manahe wis peteng. Gak trimo reget wis apa banget petenge wis peteng. Kula iki nanti sing marep tangga ya rada adoh beda RW. Dadi cah SMP lho. Diloro ipake. Cung luyur to le. Ono anu gelut. Jenenge to Pak sikat pisan. Tanggane nek kok yo menak. Nek mung gawe biyen piye to kan kaya ngono. Makane gelem ra gelem dinggo nata dandani akhlak ben iki sawiratun kabiratun. Oh. Tetep nang ndi sing manggon khusus ngaji pondok pesantren. Dadi Kanjeng Nabi diutus apa? Liputan lima karimal akhlak nganggo ilmu. Menungso teranggone coba. Dadi ya dicoba. Nes wis macem-macem. Nggo ben gak nesu kelingan yo nesri gak ora. Setidake enek rene. Nek nganggo ngaji rene cara montor. Rene cakran. Dadi ngoten iki. Dadi iki bali nang pribadi masing-masing. Tapi nopo? Yakin husnudzon. Amor wong apik tuladan karek keyakinane, karek niate awake dhewe. Monjok niat ngilangi kebodohan ben dadi ahli ilmu. Ilmu apa-apa nganggo ilmu. Dadi ngene iki oleh, ngene iki gak oleh, ngene iki oleh. Lho, sakniki kok ngerti babagan oke. Sampeyan biyen belajar ngaji PPQ, terus Kismul Awal, terus sakniki Sulam, terus Sulam Taufik, terus Fathul Qorib, akrib baru mungkin. Sing boji iku entah wis nanggone mabadi kok. Ki sampeyan namungin tak. Biyen munggah iki kudu iso kudu ngene. Kok nek wis belajar mungkin tak. Kamar wis suci, omah wis suci. Kene wong munggah. Sing penting sikil munggah. Garing. Tapi zaman sampeyan mabadi kok wani ora munggah. Senajan garing. Gak wani. Entah ngono kuwi. Tapi sing ngerti yo kudu gawe ilmu. Nek aku biyen wong sak pondok karo Pak Guru kula. Dadi kadang urung bulan ngaji wis ngerti kalian. Dadi cara hadis ya nek hadis kauli ana hadis fiqh. Dadi ora mung dawuh sing dadekne awake dhewe sami wa atokna. Tapi yo apa sing dilampahi gurune masai saged dipun lampah. Sing penting ora kudu nyuwun sewu. Dalem dawuh kudu ngene Kang, kudu tapi kudu atene. Berarti oleh sing penting sampean paham. Sing penting sampean paham. Dadi aku pernah ngene bocah. Itu aku lho dhewe apa. Jimono ngono enggak. Guruku bar kok sawah. Lho Daud. Mboten sandal aku suwen aku. Dadi aku ndelok adohan nek kok tendelo. Ngono. Musikilmu garing ndelok cek delamane. Enak telake ora enak putih nek wis dilatih. Akhire dilalak siji wektu aku putus. Ajimono anu nang kan nang ndi? Dadi mubeng terus badhe munggah. Kursi sikilmu. Sipak wis aku salah mulai sipak metu garing.
Tapi yo didelok sik. Tapi nek nang omah terus omahe kaya omahku ngono kuwi. Enek kandungane sapi, enek pitike, gare ngono enek teleke yo. Ya umume wong Jawa wingi ya buri tenang ning nek kadang kan gak lega. Wis dina telek kadang telek kok dibujuk ngene to. Nah, wis kan wong Jawa kan gak lega, gak ngarep to. Wis dina iki rupane yo secara fikih bentuke telek. Sik ditulis jam gek coklat. Kuwi bae coklat, coklat ayam ngono kuwi. Dadi digoreng tetep awake dhewe ngilmu. Nah, fasane minu al-matabu wajibun fil qaul. Kudu tobat. Wajib tobat. Siji ngedok, getuni apa sing wis dilakoni? Sing wis dilakoni apa? Getuni matur nang Gusti Allah. Getun nang gone manah wis getun saestu. Kedua, meninggalkan yang bisa melakukan itu lagi. Cara lewati kanca nang desa sing nyuwun sewu, tingkahe jek ngono didoi. Mau tidak mau. Terakhir, janjani ora bakal balik. Lah, terus dawe bae musana barang dikodo iya udu lil kal. Ternyata proses berjalannya hidup pripun jenenge menungso ngedoi A petuk kanca B C petuk F ternyata kurang luwih padha. Ternyata mbaleni tobat sing pertama pripun tetep sah. Dadi intine ngeten to. Cara ahli sunnah tobat to dene takdire ora ngerti takdire mbaleni ketun tenan baleni tobat meneh wis pokoke tobat meneh sampai kapan wis pokoke tobat nyuwun pitulung manggae Gusti Allah. Dadi biyen kula didhawuhi mbah kula sak liyane teng mriki sian kan ati teng Kediri. Jadi kula ini ndawuhi ora langsung. Dadi cara nek tamu, aku nang jero utawa nek tamu, aku ditimbali utawa wani mlebu, nek ndawuhi aku gak langsung ngene lho Le. Timbali kan Le. Pak guru kula kan langsung jeneng. Ngene ngene lho. Gak langsung Le, maksudnya ngene. Ngomongin wong langsung. Ngene cara ngaji ini gak yo ngene to, Kak. Summa amanu, summa kafaru, summa amanu, summa kufra lahum cara tafsir ayat Al-Qur'an kurang luwih kan. Kok kowe iman? Bar ngerti iman terus kowe kufur. Imane kufurne suwe-suwe mengko ditutupi karo Allah atimu wis gak iso. Diparingi hidayah summa kufra lahum wis kufur. Kayak ngono to, kayak ngono to. Wis paham. Berarti nek dawuh ngoten. Iki mek saiki, iki mek. Lah nek Pak Guru yen nek tok. Ingetono aku. Aku wis iso aku nek iso. Jadi kula sing kula ngene jamu Pak Guru. Ngopi sari Pak Guru itu Mbak Yai pas ngomong alhamdulillah. Cuma siji. Waya sinau, waya ngaji, waya turu, waya guyon. Kudu iso napa jago. Terus kula pamit. Mulai ternyata gak iso balik. Maksudnya gak iso mondok nang iki didhawuhi. Nang omahe angel. Mergo wong macam-macam. Sudut pandangnya ini. Terus ilmu ini gak udah nek gak cacah ngene. Roan terjemahan Roan
anu karo milik ngono karo nyekel sapu karo milik wis mbayun kabeh. Nah, kondo. Jadi 99%. Tapi nek nang omah ayo kejabati, jabati bojo kula suwek, anak kula suwek kejabati kerja. Begitu ikhlas. Akhirnya tak ngen-ngen Riyadhus Shalihin nang unit kene iki pripun. Dadi nek mbiyen tak ngono kuwi mudhun. Wis pokoke dadi tak kula iki kaliase lagi kauli. Dadi mangel. Gak paham banget. Orang ngaji gak maksudnya ngaji tinggal. Oh angel. Atau sebut dulu. Ngono ngono kala ngeton aku. Jadi Pak guru kula cara ngongkon roan. Ya nyadak saku ndak. Saiki. Roan barang jago. Ya ora. Akhire ketoke adik kelasmu manut kowe dipledhi silet. Ya ora. Akhire lah ngomong roh adik dhewe roh adik kula tok cakep tok. Ono kuwi. Akeh. Wau iki aku ping bar kudu iki mbuh nyang. Apa piye ya? Angger jagungan karo Kang Sopai. Yen nembe jurane soplen. Sopai dadi soplen iki konslet. Konslet ora. Sopai masyaallah. Madul lagi tak ngomongin cowok kondisional ini putrane madul aku namanya kan meneng ae. Lah namanya aku kesel ngantuk ampun. Kowe dijak omong kok ora nyori ta? Kadang aku adem wedul iki. Lu ngejak omong aku to, Pak. Jangan ngono. Ada iki kangenku muni ngono ya wae. Mbak ngejak omong aku to, Pak. Lah sapa nek batu karo kowe tok. Coba ngono to, Pak. Tak jabut karo anu setrome. Hanya mau jabut. Anak radio ini jabut ini setrome mati to, Pak. Wis coba. Bisa macam ngono. Aku wis meneng iki mengi ngono macam wis tak omongin to. Aku kan rodok kendel kadang ora duwe rokok. Rokokmu, Pak. Rokok iki sembarang sing penting mbako ora bodong iki sumet aku. Lagi mah wis rokok tak tokne terus kene rokok arep yo teh. Tak nggih kopi enggak. Wis pahit. Awak wis silem kopi yo ya. Teh berwarna. Iki dadi aku sing gawe teh sama operator. Yo mau aku nang sembuh. Aku ngatur punten. Ana ndi? Bang Uyo, jeding. Ya nanti tak nguyuh sik, Pak. Mosok mbok ngarepmu to aku. Tak nguyuh sik. Tak nguyuh sik, wis bareng tak tinggal. Wah, bocah. Bismillahirrahmanirrahim. Dados nek jawi ngelmu kita saged mangertosi napa sawiratun. Dadi nek wis tobat. Nek pun tobat kok dilalang-laling tobat pertama itu tetep sah. Tobat neh saestu tobat dilalang-laling iki tetep sah. Dalil diwalang diqadha iya udu bil haq. Berarti dawuh Allah Ta'ala tubu tobat sira ilallahi jami'an. Ayyuhal mu'minuna ben apa la'allakum tuflihun ben dadi wong sing bejo. Lah nek nanggone apa jenenge takirane la taubat itu taubatun ibu asar diatu in roja'a lil khalatil ula allati kana alaiha bidunubi tamina inna ma'audu maksiatun ukhra. Dadi nek getun iki ora getuni tapi
kula nyang dhewe. Tak crita. Dadi nang omah Mbak ya kan. Bolo kuwi sing jaman semono lunga kabeh. Salah wong lanang-lanang sing urung rabi. Bolo kuwi karek cah pira ngono. Penggiyane nyuwun jauh. Nyuwun jauh. Mending mayoritas kuwi. Nah, siji wektu iki bijak wektu bolo. Ngambil bolo wonten motor loro. Terus dolan tangga desa. Nang kono nang warung. Tapi ora ngerti aku lagi bisa dolan. Biasane dolan gak ngono kuwi lagi bisa. Dadi aku gelem. Terus mampir nang tangga desa ngene kancane tapi nang warung. Ngombe. So ngombe sing sitoke wis ngerti aku gak tau kuwi. Kowe njupuk pantau apa ngono sembarang ngono. Akhire aku ngombe sprit. Iki gak bekas ngene. Bangun pikir aku mulai. Nyata ora. Wis cara biasane wong demikian entek pirang setel. Bisa setel berarti ini dioplos iki sitok-sitok bisa setel. Pindah nek marang itu. Akhirnya ngono menten pindah nek kok macam. Aku wis mikir. Iki montor terus tambah bolo kan montor telu. Wonge 6. Sing 5 wis ora waras. Sing waras aku kok kingko nek tiba kecelakaan modar iki. Bingung aku. Akhirnya alhamdulillah karo pangeran dikek dalan. Jek urung mulih wis mutah-mutah. Nek mutah-mutah engko nek cara wong mabuk ora mutah terus wis ndak penak. Wis mulai dadi budal jam 8 mulai jam tengah 4. Ngono nek sing di motor renek sing wani mulai nang main. Kon ku motore kuwone nang motore piye to maksude? Nek konangan mbokku seneni. Tukang mundung, tukang pijat karo mboke bae asline njik wedi. Kak saja ta wae dhewe. Lah wae dhewe sing dikek pondok iki lho wedi ora karo mboke. Tukang mendem, tukang gelut, wis ora wedi gedhe mili, sik wedi karo mboke. Lah, awake dhewe iki dikek pondok, wedi ora karo mboke. Kula nggih ajri, tapi bantah. Tapi nek diceluki liburan ngono kae. Yo, Siti, gak nyau-nyau. Kok turu bae sinau. Dan bisa nyapu jelaran nonton. Lerek calanan biasane. Cik dibelani ngongkone. Alah nang ngono kesel benan. Nek cedok mboke sekene. Laki tandang. Musik to, musik. Akhirnya ditandangi. Masak ya wis lah. Metu-metu kok kamar. Lawe opo? Wis mateng. Yo ora. Yo ora sambut jawab nang dhewe. Yo ora. Wis jawab dhewe aja kok dudune aku masih tinggal nang dhewe. Dadi cileran bunga-bunga. Lah nek aku duwe mesanan awit 5 tahun juga pondok karo lekku. Mulai kelas 3, kelas 4, mau enak rasane nyau Pak karo Pak. Iki kok mbah-mbah, aku tok kan mbah-mbah dhewe. Kok mbah. Merek ke Pak, mbah-mbah dadi ben mboke waktu nang pondok kesel mbah. Libur jawab. Tapi kelas 3, kelas 4 aku sik eling iki. Saiki nang Renjang, dia nang ngejen rambut, iki nang Renjang. Ngenut ning Pak E kok Renjang. Jadi koyoke sanawiyah kelas piro, gak aliyah lah. Mulih ngenane kok nanggungi aliyah. Jadi lagi sunat. Iya Pak, ini nak krungu yo. Ini ngali Pak kok ngono to, Pun. Santai. Sedang ngono Mas, santai. Napa Pak? Salat. Napa to, Mas?
Pak gak nesu eling-eling cek. Justru gak nesu tok santai. Larang Pak. Larang Pak ya. Jenenge libur sekolah libur, salat libur. Lah mangan kudu istiqomah Pak. Aku tak ongel kilo nyumpung. Dewi aku enek ora crita. Aku enek. Mulai anak kuwi 5 sing nyelih to. Nyelih. Siji yo nyelih, liyane Yune kange tulisane elek padahal pake apik. Ki apik sih. Anak kuwi wis janji dikono. Umur 5 tahun. Jadi sampai lulus cara sekolah, lulus SMA, lulus kuliah akhirnya 9 tahun. Tulisannya wala kabeh dari aku ngerti lho. Lho apa? Sing ndarep ya. Mbok tak tekok iso muni. Lah aku terangno iki. Apa to? Hal ini piye? Yo buka kitabe to, Mas. Yo iso. Tapi tulisannya gila aku ngerti. Tenan. Masya Allah. Kita kuwi tulisanmu yo ngene. Butuh tulis aku apik apa keterangan aku. Yo cek pinter. Ojo mbok buka cucu-cucune aku kitabmu wis virus ya aku ngono. Oh, tenan. Wis wae. Lah aku ro calanan elek dino apa nek cedok kok elek tulisane. Wis bocah elek tulisane elek. Wah. Kowe kok diceluk angel pisan kupinge. Berarti kan wis nyuwun sewu. Ya patek apik tulisane elek. Diceluk angel mosok lesu terus kupinge keplek. Diceluk angel. Jadi yo bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngilmu iki kabeh njaluk ilmu. Ben ngerti sawiratun kabiratun tetep njaluk ilmu. Dadi kon bimbing aku kelingan belajar nulis apik gak iso apik pantes kena diwaca. Sampeyan nang kene iso yo. Kon mulang mau gak mampu. Mulai ulang PPA abata tulisanmu welek dinceng muridnya wis angka 1 apa kok timbang miring apa wis tapi cara belajar wis telat sampean wis telat kecuali sampean wis pengen tenan ora sakot suwen nek gaya belajar kok kaya pakai elek. Lho aku iki miyane izin Pak Guruku. Mergo apa enek apa wadah belajar kok. Aku sowan nang aman. Assalamualaikum. Salam. Apa apa? Berbuat nyawat. Aku rek matur Pak Guruku. Piye? Baju nderek kolakot Pak Malik sing ulang Pak Malik terus iki. Yang Samaria barang. Nang kono kan. Tulisanmu wis padha karo tulisanku kena diwaca. Gak usah belajar. Besok takdirmu padha karo aku nyekel dolan ret nyekel dolan. Saiki lakon dawuh iki pirang taun. Lakon. Kowe aku iki kok macul kok padha karo aku iku. Tapi aku jek nyolong ora sekolah kok gak kancaku sing sekolah kok bukune tak silih dadi pirang lembar ngene iki alif-alif kok. Terus bari kan wis teko huruf apa fa apa dadi wis apal. Tak kon delok. Aku nulis alif iki enek 5 halaman. Bener lho. Buku yang diomongi guru ora percaya tak suwe wis gak kotak. Wis dijawi gurune ora oleh belajar nyolong. Dadi 5 halaman bener loro. Gak luwang eling wis gak kotak. Lho belajar kotak gak tenan di panggang elek. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi
Jadi kabeh kuwi kersane Allah pitulungi Allah. Kawula kuwi tetep tolakul ilmi ben ngerti kuwi sahiratun kabiratun ben ngerti carane ngedoi ben ngerti mengkene pun lala ditakdir nglampahi saged nebusi saged nglampahi tobat. Tapi kabeh kuwi tetep pitulungi Allah. Dan apapun yang terjadi di dunia ini apa? Karena tidak ada yang kebetulan. Enten kita kon ngapunten Pak Guru. Sakniki ngapunten Mbah Yai. Takdir entah saya napa awon. Menungso lairipun di damel kali Gusti Allah mungkin ngeten-ngeten. Lah kene nopo kok tasuk kene sekolah, kene tasuk kene pelatihan. Lah nek takdir terima dadi bakul krupuknya apa sampai SMA. Nah, bar SD nang bakul krupuk petison. Ora ngono. Dadi wong ben duwe ati-ati, ben duwe cita-cita. Dadi menungso sebatas usaha, sebatas berdoa. Napa wae, apa wae sing mentok Gusti. Dadi tetep nganggo ilmu. Lakin yujad itu. Tetapi nih nyari sapa wong taubatan ing tobat 5 maring dosa apa ae kudu nyari. Makane jagane tingkah kufur kecil kula sampean kaya salat kaya napa enten lafaz asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Dadi nyari keislaman. Iktarofakan. Bener apa salah? Lima maring dosa. Iktarofakan nglakoni sapa wong ing man. Dadi nyar-nyar tobat iki penting. Penting. Dadi penting. Tapi ngapunten. Nek saged aja mung kula sampeyan namung lafaz astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim, la yaghfiru dzunuba illa anta ya ghafar ya ghafur. Aja ngono. Paling kesane sing mbok lafaz niku aja mung istighfar tok. Kowe golek lafaz iki yo senengamu apa? Sholawat wis mesti. Jagani pemahaman eling Gusti Allah iki kenangane mek dosa bahaya kok. Dadi kaya kenangan buruk sampeyan kelingan gurune mek kaya dihukum tok. Ora kelingan piye welas asih Pak Gurumu, piye welas asih Mbah Yaimu, tresnane Mbah Yai. Dadi kawula iki iso yo eling kemurahane Gusti Allah, eling welas asih Gusti Allah. Aja dadi kaya kenangan. Dadi aku mbiyen tau mondok nang kono Pak wis ditak iki. Dadi aja mek istighfar konotasine kan niku. Dadi aja mek ngono tok. Tapi yo penting. Tapi yo gandeng ngono liya. Wa fil qabulilan iku tetep ing dalem den trimone tobat. Ra'yuhum utawi pendapate ulama iku kudu talafan teman-teman dari beda apa ra'yun. Jadi ditampa orane ulama iki persulayan. Jadi kamu kan wis lakin yujaddidu taubatan lima. Jadi kaya donga ngono kae.
Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Dadi donga bar ngono kae. Dadi sak temene kanggo tauhid Gusti Allah demen wong-wong sing lan demen wong-wong sing resik, suci. Suci karo bersih padha ora? Nek suci kebanyakan mayoritas jelas bersih belum tentu suci. Saiki akeh omah keramik bersih tapi belum tentu suci. Nek ngulang anake nggak pipis kono ae tar. Suwe-suwe mboke duwi. Lho, sampean gelem ra gelem nang masyarakat ngono kuwi. Awitono besok nek duwe anak. Anak wis gedhe kudune disiram, jengono keset kae. Najis kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ulama kuwi persulayan dalam hal apa diterimanya tobat. Ledawe Imam ya Allah Abu Hasan Al-Asy'ari ledawe piye bikabuliha qat'an diterima ditampa kali Allah kelawan mutlak. Tapi imam liyane Imamul Haramaini karo sapa? Karo Imam Syafi'i donna penyono. Dadi cek nyono iso ditampa, iso mboten. Mungkin ya Allah Ta'ala Praksa sampeyan sedaya lan keluargane sadurunge besok didone sapa ngampai apa dosa gedhe dipun paring tulung lampahi sedaya perintahe dilarangane takdir